kula badhe nerangaken satu yang diyakini Imam Suyuti karena kita ngaji Jalalain. Yang diyakini Imam Suyuti. Begini kalau yang diyakini Imam Suyuti. Tidak ada rasul atau nabi atau kiai atau siapa saja orang baik kecuali saat-saat mengajarkan kebenaran itu setan berhasil memasukkan satu dua frase kalimat atau suwa qodiyah, cara bahasa Arab qodiyah, di mana satu frasa kalimat ini, satu qodiyah, satu penggalan kalimat ini mengganggu tauhid. Tapi karena diselipkan begitu rupa oleh setan, seakan-akan itu bagian dari wahyu. Ya, bagian dari apa? Wahyu. Lah wahyu ini kemudian menguntungkan para orang-orang kafir. Nah, pertanyaan cerdasnya adalah, lalu Nabi Maksum itu gimana kalau ternyata setan masih bisa menyelipkan sesuatu yang tidak bagian dari Al-Qur'an? Sebab itu Imam Suyuti dilawan oleh mufassir setelahnya. Itu tidak benar, tidak mungkin itu terjadi. Berarti Nabi tidak maksum karena setan berhasil menyusup. Paham ya? Tapi Imam Suyuti setelah itu ya yang bela ya banyak. Memang kronologinya begitu. Wah ya terus kacau kan? Iku tunggale ana kiai dikultusno ora tau salah. Sing sitok penggemar fanatik kiai ora tau salah, mosok kiai salah. Kena penggemar rodo ilmiah tapi mangkel lo kiai menungso salah ya oleh. Mulane nek seneng biasa wae iki ora tau salam templek sing jenis iki repot. Sing kultus kiai mesti bener. Hormate gak karuan, tapi keliru kan, ngel-ngelo kiyaine kan ape salah ra iso kan. Ya pusing kan apa? Pusing. Lah kula wong seneng sing jenis loro iku padha ra senenge kula, paham kula. Ini saya beri beberapa contoh ya. Mulane kula panik badhe mucal ayat ini panik. Karena berkali-kali saya belajar, nggih kula paling saya buat pegangan dalam komentar ini memang Qodiyat. Qodiyat itu punya kitab khusus namanya Asy-Syifa bi ta'rifi hukukil Mustafa. Asy-Syifa bi ta'rifi hukukil Mustafa. Itu tidak ada orang alim yang pencintai Nabi kecuali pernah baca kitab itu. Semua rujukan mahabbah pada Rasulullah itu pasti pernah merujuk kitab napa? Qodiyat napa? Asy-Syifa bi ta'rifi hukukil Mustafa. Itu beliau menjelaskan ayat ini itu sampai hampir separuh kitab karena saking kebingungannya. Begini, ada beberapa kejadian. Menurut jenengan orang tercerdas di dunia siapa? Nabi kan? Orang yang memorinya, ingatannya paling hebat siapa? Nabi. Sehingga begitu hormatnya sahabat, Nabi itu tidak mungkin lupa, Nabi itu tidak mungkin salah. Nah, sebelum Nabi sholat duhur 2 rakaat. Ini saya beri contoh-contoh yang di hadis Sahih itu. Barang 2 rakaat, sahabat kata Abu Bakar, Umar yang baik-baik, ya seneng tapi ra komentar. Kena sahabat yang kados Ruhin ora jelas-jelas seneng den. Cocok iki nasaman sui sesuk wis salate dhuwur gak 4 rakaat tapi pira? 2 rakaat. Karena perilaku Nabi itu tidak mungkin lupa. Artinya kalau Nabi dari salat dhuwur 4 rakaat jadi 2 rakaat ya berarti mansuh kan yang 4 rakaat menjadi apa? 2. Ana sahabat sing rondok ra sopan, mulane wong ra sopan itu ya penting. Mergo Abu Bakar sopan rawani napa ta? Takok. Barang Nabi badhe kundur itu sudah sampai pintu masjid. Ini hadis sahih. Mutawatir lagi di semua kitab hadis ada. Badhe dekat pintu. Kila salat zuhur, kila salat asar. Saya termasuk orang yang meyakini zuhur. Kok pantes lali panas-panas napa zuhur. Tapi memang riwayat itu antara zuhur dan asar. Sampeyan ora usah takok. Kejadiannya satu kok khilafi zuhur bi asar. Masalah wong lalinan ku pirang-pirang, sahabate nerangnone zuhur, lah tabiine lali asar. Tabiin tok ruhin. Lah kados ngaji kula ngaten potensi dipelintir kan pun kata siji sing niat, nomor 2 sing lali, paham ya? Nomor 3 ngrasa iling tapi goblok. Lah iku melintir padha ya repot to. Dadi potensi salahnya hadis kan soleh, pinter, lalinan, paham ya? Ilingan, pinter, sok tahu yo nambahi, paham ya? Jadi potensi keplesetnya hadis itu memang dirawi yang begitu. Nah dari Imam Malik ahli hadis itu masalah. Angger sing soleh itu mesti ngatane masalah. Wis gawane wong soleh ora pati cerdas, paham ya? Gawane wong cerdas nambahi. Ayo perkara kabeh dadi perkara. Ayo gawa lah anak sing ra jujur melintir kan. Ruwet menes secara politik napa? Melintir. Walhasil akhirnya sahabat itu terpecah. Sono sahabat sing rondok dablek jenenge Dzulyaden. Ketika Nabi sudah mau sampai pintu,
Ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Niki salat model qasar napa pancen jenengan lali? Padahal sahabat bagian wis seneng mergo dhuwur dadi 2 rakaat. Lha iku melintir jenenge. Dene cocok wae wong ka. Cara dadi 6 rakaat dene protes wong iki dadi 2 rakaat lha apa diprotes barang. Tapi dilihatin tanya. Aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Ini salatnya di qasar atau memang jenengan lupa? Ternyata Nabi jawabnya pede. Kullu dzalika lam yakun. Semuanya itu tidak terjadi. Enggak. Enggak, kita kan pasti kultus kalau Nabi itu tidak mungkin lupa kan. Tapi ternyata Nabi pede. Kullu dzalika lam yakun. Enggak. Itu semuanya enggak terjadi. Tapi Nabi itu ya Nabi ya, tetap orang sempurna. Setelah menjawab kullu dzalika lam yakun itu Nabi ambek tindak menuju pulang. Balik meneh teng imaman. Terus takut. Karena yang tanya tadi kan sahabat biasa ya. Tanya Abu Bakar Umar. Apa betul itu terjadi? Ahakkun maqalahu Dzulyaden. Ahakkun maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden itu? Sahabat semua bilang qalu na'am ya Rasulullah, iya ya. Dan Abu Bakar orang ngomong, saiki melok ngomong perkarane Nabi. Ayo resiko sahabat khusyuk kan repot juga. Akhirnya Nabi tenang mawon. Badhe dijawab na'am, Nabi takbir lagi Allahu Akbar terus nambahi 2 rakaat. Terus selesai. Lan wong fikih ku paling bingung ngadepi hadis iku. Lha iku omongan ping pira wae. Tapi aja tiru. Iku ora trimo omong-omongan bantah-bantahan barang. Lha iku Nabi langsung nambahi 2 rakaat. Ya terus salam pulang. Itu berarti satu peristiwa Nabi lupa dan ngalami beberapa nopo dialek. Terus kedua peristiwa perang Khandaq. Bahwa Nabi itu juga manusia bisa lupa. Idenya juga bisa dilawan. Tapi udah tiru ini kalau cerita. Nanti biar sampai ini untuk dasar ayat, untuk maknani ayat ini. Ini ulama itu saking bingungnya menjelaskan ayat ini merunut beberapa peristiwa. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eleng-eleng ya. Napa? Ahzab. Ahzab itu koalisi, jam'u hizbin, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraidah dan Nasara Najran dan kafir napa Quraisy itu berkoalisi bersekongkol ngelawan Nabi. Disebut napa? Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir. Orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang. Nah, ketika Nabi tidak imbang tuh Nabi ya lucu ya Nabi ya ketok Nabi ini. Ya Rasulullah ini perang tidak imbang. Menurut Anda gimana? Jawab Nabi, ya sentaini ae nang Madinah, nak diserang ya dilawan, nak ora ya wis. Mati Allah. Nabi nganggep mati kan biasa, mati ra Allah. Mati apa? Syahid. Ya ana sahabat sing cerdas, sing cara ra sahabat ya darani kurang ajar, tapi wong ndekne sahabat. Ya Rasulullah, niki wahyu napa pendapat pribadi? Ya Rasulullah. Jadi selalu ada sahabat. Mulane santri ra sahabat ya ana hikmahe. Ya Rasulullah, ini ara'yun turaka am wahyun? Iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu? Jadi Nabi cek tentang maksud piye jadi Nabi. Ya kalau itu wahyu ya sami'na wa ata'na tidak akan mengurangi dan tidak akan menambahi karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan, saya punya usul. Jadi Nabi, gak itu pendapatku. Lah ini hadis saya, ndak ini pendapatku jadi Nabi. Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar. Jika kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa apa? Diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi. Dari Nabi, al-qaulu qauluk. Itu pendapatan sing bener. Akhirnya disepakati, dipapak, di Khandaq. Tembuli? Khandaq. Setelah di Khandaq, gak rasional juga, tetap kalah kan? Terus dari Nabi, aku itu nabi, rohku urusan akhirat, paling nak dunia pinter gue. Akhirnya Salman Al-Farisi punya ide bikin apa? Khandaq. Saya ini orang Persia ya Rasulullah. Kita ini kalau perang ndak imbang itu bikin apa? Khandaq. Ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik ora iso menculot. Terus damel napa? Khandaq. Kira-kira napa jurange niku kuda terbaik ora iso napa? Menculot. Terus akhirnya bikin Khandaq. Terus ketiga peristiwa perang Bani Quraidah. Nggih ngoten ketika Nabi berkali-kali ragu nggih ditakoki. Ya Rasulullah ini pendapat pribadi apa wahyu? Gak iki pendapatku.
Nabi jujur antara ini wahyu ben. Saiki kan mboten. Kiai ngomong ikhlas, ngaji kudu ikhlas. Saiki jarang ngomong ikhlas, gak salam tempel grembeng. Lucu kan itu kan. Kalau Nabi ndak jujur, apa? Pendapat pribadi. Ya, kowe pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya? Nek nak jujur hebat, apa? Berani jujur apa? Hebat. Lah walhasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi lupa itu ada. Dan datanya banyak. Tapi jelas. Nah, kamu tidak usah ragu Nabi alati enggak perlu karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah, semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu. Kalau apal hadis itu. Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Kula baleni malih nggih. Ma kuntu napa? Ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Lan iki nek sering lali, alhamdulillah, sanggep ae rontok anut sunnah napa Rasul. Wah, berarti kaya kowe di hafalan Quran kadang yo nglali, salahnya wong sak donya yo tahu lali. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. Rahimallahu fulanan laqad adzkaroni ayata kita wa kita kuntu unsituha. Muga-muga cahku diwelasi pangeran. Oleh deres kok rontok banter, aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi lali. Bahkan sekali bernabi sanu qri'u kafala tansa. Iki jek ana napa illah masyaallah. Jek ana istisna illah masyaallah. Walhasil Nabi itu saya tidak lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah, semenjak itu kalau sholat lali, omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wis akhirnya enggak dianggap omongan sing batalno napa? Salat. Paham ya? Terus Nabi nggih nate salat wonten dugi imaman, mun badhe takbir, terus pulang. Ketika pulang tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi, salat lagi. Ditanya, "Saya lupa belum mandi junub." Ya biasa Nabi ora sok suci kok, kowe ono isin Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya tapi itu tadi ya sama ndak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal. Kasus ini apa? Normal. Yaitu Nabi membaca Quran afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra. Mestinya terusannya ayat kan alakumudz zakaru walahul untha tilka idzan qismatun diza. Tapi ndak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan kamu apa tahu Lata dan Uzza. Nama-nama berhalanya orang kafir. Wa manat, wa Lata, Uzza, apa? Manat. Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar. Cara Jawa seruwing-seruwing krungu. Pokoknya ana ayat. Tilkal ghoronikul ula wa inna syafa'atahunna latur taja. Wah iku wasilah-wasilah sing luar biasa. Langsung ben Lata Uzza iso nyafaati. Lah akhir surat Najm ra ana sujud tilawah. Ana sujud napa? Tilawah. Gitu, akhir surat Najm sebut itu. Sebut anahu adhaka wa abka wa anahu amata wa ya terus sing sujude pas ngerebut itu surat Najm. Wa najmi idza wa ma dalla sahibu wa ma huwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu syadidul. Sing guri-guri napa ya afara'a sebuti. Seperti afaro'ay talil akta atau kalau ain tahu ilmul ghaibi bahwa yara amlam yunabba bima fi sumsa wa Ibrahim alladzi wafa'ala taziru wa ziratu isra ukhra. Pokoke sak terus niku wonten sujud. Lah ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah salat itu Nabi ya aneh. Wong Islam ya krasa aneh. Lho wong kafir kok melok salat. Ya kok ngakoni. Nah, terus setelah sahabat jagongan-jagongan itu ngerti. Jare wong kafir tumben Muhammad apian. Lah piye? Gelem ngelem pangeranku. Biasanya tukang misoi iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang napa? Misoi. Syatmul alihah maknane misoi. Ora ra iso nak maknane gaya Jogja. Mbok les piye maknane syatmul alihah misoi. Nabi misoi. Wong lafate satmun kok. Ya tetap maknanya apa? Misoi. Akhirnya ditanya-tanya ternyata ada bacaan tilkal ghoronikul ula wa inna syafa'atahunna la turtaja.
Akhirnya Jibril datang, ketika Nabi resah terus Jibril teko, ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu. Dan mereka menerima. Nah, itu mau terus Allah Ta'ala fayansakhu wa huma yulqis syaitan. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil, terus sumayuhkimu wa hunapa ayati. Tentu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra, terus alakumuz dzakaru walahul unta tilka idzan qismatun diza. Lah niki sing masalah-masalah ila yaumil kiamah terjadi. Ya mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttabaah. Lah saiki wong nak seneng kiai, seneng wali karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Lha iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarit, nang ngoten dadi napa? Khawarit. Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu, nggih, yang menyatakan tidak napa wahyu. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar. Ya Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti napa? Benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basariyae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas ana hadis ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku ora lali tapi diparingi lali ben dadi napa sunnah. Umpama Nabi ra tau lali repot sampean. Mengaji Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ana syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Pemene peristiwa haji. Wah niku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qiran. Wah niku padahal Nabi hanya hajatan wahidah. Kalau baleni malih Nabi itu hajatan wahidah. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada 3 kaifiyah haji? Ya niku haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Padahal Nabi hajatan wahidah. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ana sahabat sing nebak Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kita ini disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu? Napa jenengan boten eling nak sing engken haji ifrad niku jenengan?" Ya aku eling ya. Lah kok boten tamattu kados kula, sik lakoni ae aku ora ya. Aku beda mbek kowe ya. Berkali-kali haji poso wisol nggih ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol tapi engkau sendiri kok wisol. Lastu kahayatikum mau ora kaya kowe jare bitu yutminu rabbi wa yaskini. Aku ora kaya kowe, aku poso lah tetep diparingi mangan pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah iki lali ta khususiyah, repot. Lah pentingnya ulama ya iku. Ulama iku sing duwe riwayat ndi lali, ndi khususiyah. Ya wes akhirnya mulane omong kosong. Wong ra butuh ulama iku omong kosong. Tetep wong butuh ulama. Sing ngajine akeh sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama iku wong populer, wong hebat. Tetep kalah mbek iki gede. Kula mbek iki gede tetep kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak bener kula, kan kula pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Karena wong sakniki niku kuwat. Wis kuwat. Kita ini yang alim, takbire tahqiq. Itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ maca kitab mbok bener mbok ora, ilmune mbok tok mbok ora, karena dia populer nasional iki kiai nasional. Kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek napa? Nasional. Kowe gelo, berarti kowe ora ulama. Ulama aja gampang napa? Gelo. Wis kowe kudu rido iku tok dari pangeran. Kula nggih biasa mawon, tapi tetap wancam ning akhirat tak lawan ya bener. Mergo ning akhirat jelas populer kula yakin hakul yakin. Saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Wedine tak ancam, jenengan kiai donya tok, aku kiai donya akhirat tak ancam wedi. Karena repot itu tadi.
Kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita nggak keterucut dan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa nisyanu Rasulillah, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka enggak. Ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada mazhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada mazhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ada ulama. Masa Imam Syafi'i salah? Roh aku tak dudono tak ini di kitab Mahali. Imam Syafi'i fatwa di kaul jadid nak waktu maghrib itu wong wudu salat 5 rakaat waktu maghrib entek itu justru kaul jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib itu nganti ilange mego apa? Biasa tentang Imam Nawawi ngendikan walaisa lil jadid hadisun sahihun. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadise. Tenang kae padahal sing ngomong ashabnya napa? Enggak apa-apa misalnya sampean suatu saat sampean alim alamah fatwane Gus Bak batal demi hukum enggak apa-apa. Kayak kasus P3 kamu enggak apa-apa bilang ini. Enggak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus pastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok. Pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus Bak apal 13 juz aku 3 siji misalnya apalah. Ya enggak apa-apa omong-omongmu lah misalnya begitu. Tapi itu banyak. Ada fatwa Imam Ghazali yang ditentang ulama banyak. Misalnya tentang ilmu filsafat beliau. Ihya itu dipakai kecuali yang terkait filsafat. Ada fatwa Imam Nawawi tertentu yang dilawan orang setelahnya. Zaman kalau aji takrib Pak bingung. Hadza masohahu Nawawi fi Raudhah. Tapi masohahu fi tahqiq beda lho wong sitok ning kitab Raudhah A ning kitab tahqiq B. Dan saya punya kitabnya semua. Sing aran wong sitok. Ibah Nawawi pas jaga piye wong sitok ngarang bariku muni B. Kamu bilang masa ulama lupa benar ya ndak mang itu ya sudah begitu sunai pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu sahabat ditanya, ya Rasulullah ini wahyu apa ndak? Makanya masyhur hadis akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Yaitu sing masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia. Terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih jitu karena ini urusan dunia ngendikane Nabi. Kalau saya ngomong dunia itu antum a'lamu bi umuri dunyaku. Kowe luwih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia kowe nak karep yo turuti, nak ora yo ora apa-apa kowe luwih roh dunia. Yo nggih to, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku mek Ruhin pinter dia. Mboten Firmaun pinter di. Pinter Ruhin, cara golek utangan, itu tetep pinter Ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak. Pinter kowe kan? Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan? Pinter kowe kan? Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan? Misalnya urusan dunia. Pokoknya urusan ngerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi kan 3 kok. Sampai tak ceritain ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku pinter dagang ning gone Madinah. Mergo mancan mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gak kok. Jong kowe ketoke kok guyang-guyu raimu kok rada abang kena apa-apa kowe dipriso. Wah kula pun payu rabi. Nabi ku kok iso maksude mong perantauan lagi seminggu wis entuk napa? Bojo. Nabi ra iso pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu itu pelecehan pada napa? Nabi. Sahabat pinter. Paham ya? Jadi kayak kudu roh. Jadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi, pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya. Sing paham sahabat. Mulane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsep sinten Salman Al-Farisi. Ora kok kowe mending ngene. Wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ora oleh wong sunae ngono iku urusan donya. Tetep nyatane kabeh tarikh sepakat iku idene sinten? Salman Al-Farisi. Sesuai kan nyejaran Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi kok dukon perang tanding. Bangkune sahabate biyen to kabeh tapi mbake ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah,
Sinten Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaibar. Perang Khaibar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. Mat, iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding jago entokno jagoku tak takono. Dari Nabi yo iya jarene. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu guys, coba bayangno. Wong kiai perang ora lucu, apa meneh napa? Nabi. Lho mboten sampean ben ro, makanya bener qadiyat. Qadiyat itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu, Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar yang mau maju, ya Umar yang terkenal. Jadi Kanjeng Nabi, jangan kamu Umar, karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu tidak baik kalau perang apa tanding. Jadi Nabi, aina Ali, Ali di mana? Tengkemah ya Rasulullah, udah ikut perang sekarang, tengkemah. Gua armat, armat itu belen. Jadi gua apa? Armat. Yang mbak arani rasupan meneh Ali kok napa? Belen. Wong hadise gua napa? Armat. Belen. Lah Nabi ku yo lucu, tapi yo fatu jadi celuk Ali jadi. Dadi celuk didoni mbek Nabi mari. Terus kan perang tanding mbek sinten? Marhab. Anggere sing kalah berarti dianggap kalah. Mulane masyhur anggere ana wong tawasul pencak silat iku senengane tawasul mbek napa? Ali. Mergo sing tukang perang tanding Ali. Dadi mari si ilmune kangelan yo mari si napa? Perang pencak silat. Tapi mbek kancane dhewe cara perang tenan yo ora wani padha wae. Akhirnya Marhab perang mbek sinten? Ali. Artinya banyak sekali. Jadi kita tetap nyifati Nabi itu panglima terbaik, ahli strategi perang terbaik. Tapi kowe ora usah mungkiri detail-detail cerita nak sing duwe konsep Honda ku misalnya Salman Al Farisi. Kok sing perang tanding Ali. Ojo kok pepe darani Nabi konsep terbaik. Sing duwe ide ku Nabi, liyane ra ero. Ya mungkiri tareh to terus. Paham ya? Jadi ini kula terangno detail ben sampean nganggep ayat ini normal. Di Nabi lupa itu normal karena titik lupanya jelas dan setelah itu dikonfirmasi ulang. Oh iya cong aku mau lali. Lah lali ini Nabi terus jadi peristiwa banyak. Termasuk nak kue poso Ramadan kok lali mangan, ya terus nawai. Tapi nak mangan nanti gelegean ngombe ya mbos. Soalnya Nabi ngendikane kue nak lali mangan ya mangan naik. Iku rezeki kau pangeran. Ya akeh sahabat sing lali. Sing parah iku lali jima lek parah to. Parah iku. Saraf nane. Yo ono ae sahabat sing lali no. Bariku matur ya Rasulullah kula rusak. Kenapa kok rusak? Badhe ngloni bojo kula padahal napa Ramadan. Jare Nabi, lha kowe iso merdekakno budak mboten. Poso 2 wulan. Lah poso Ramadan ora keturut jima malah kon poso. Kon poso 2 wulan berturut-turut. Ya nek ngono faat imsitina miskinan jare Nabi kowe ngekeki wong suwidak miskin. Jenengan wis sepundi wong paling melarat tuh teng desa kula-kula. Nabi pusing kan ngadepi kere. Lah iya kekno sinten ya Rasulullah? Kekno wong paling melarat ning desamu. Jadi bener to Nabi? Ya Rasulullah, ma baina labataiha afqaru minni. Sak kawasan mriku paling fakir niku kula. Akhirnya Nabi mlebu kamar njupuk sak miktal. Sak karung napa? Wis pokoke sak cangkingan napa kurma. Ya wis tasaddaq biha aja. Cek takok nek kekno sinten? Yo kekno pangan kowe besak keluargamu. Wis iso jima, iso entuk. Ayo Pak, kabeh ahli hadis sepakat hadis iku sahih, kemproh to. Wis jima dikeki kafarah ora kuat. Malah entuk. Ya sing ngono iku kelakuane sahabat sing ngono. Lah terus piye darani sahabat wong hebat kabeh iki pelecehan dia semono ora hadis ya pelecehan. Lah kula nu sering berhadapan-hadapan mbek kiai normatif, ngajine ora khatam normatif tok, ora siap mendengarkan. Lha sing crita iku Imam Bukhari, Imam Muslim didarani sahih sak donya kok jenengan gak siap. Kok gak siap dene secara etis? Lha wong kabeh hadis hukum berangkat kok kesalahan-kesalahan ngeten iki, paham nggih? Kabeh hadis hukum barokah wong salah. Nggih barokah wong napa? Salah. Umpama ora ana salah ora ana hukum. Iwa kaya ana polisi barokah kriminal. Muga ora ana kriminal ora ana polisi. Pabrik sampo sing lahirna wong sugih-sugih mergo dagangan sampo mergo ana kutu. Gara-gara ana tumo ana napa? Sampo. Akhirnya banyak pekerjaan. Mulane sing paling berhasil gawe lapangan kerja apa? Kutu kan. Lha kok ngono wae manusa. Gara-gara wong sililitan ana pabrik tusuk napa? Gigi. Lha iku berapa miliar tas desa Indonesia. Mok barokahe sililitan. Lah yang sing profesor ekonomi ra iso ge lapangan kerja, kutu mbek sililitan
Iso. Mulane wong nak ngalim ngerti ayat-ayate pangeran. Wong profesor doktor ora iso gawe lapangan kerja kutu. Iso iku pangeran. Lawanen nak gelem ora iso. Yes ngono pangeran, kadang salah dadi hukum sing dikenang ila yaumil kiamat. Kula nu gadah cerita, wong salah gak sopan sing dikenang wong nganti mati, bahkan nganti akhirat. Dan hadis itu paling populer sedunia, sampean wae apal. Iku disebut almaru ma'aman ahabba. Kabeh wong ra alim seneng wong alim, mergo alasane almaru ma'aman ahabba. Padahal hadis iku terjadi sangka kecelakaan rasopan, kecelakaan sejarah. Masyhur mutawatir. Yo baru kayak celaka iku mutawatir. Kan Nabi pas khutbah, ini ngono tenan. Nabi pas khutbah artinya apa? Di depan umum. Abu Hanifah itu anti hadisnya Abu Hurairah karena sering pribadi. Dia masih mencari syahid, ada sahabat lain yang meriwayatkan karena hadisnya sering pribadi. Misalnya Ruhin tak jak mlaku-mlaku mbek kula terus cerita, dawuh Gus Bahak ngene misalnya. Kan Mustofa iso ora percaya. Iso wae ngedebuse Ruhin. Utawa ra niat bodoni tapi pelupa kan delok potongane. Paham ya? Potensi salah kutip kan banyak kan? Tapi hadis ini ndak. Makanya kalau Abu Hurairah meriwayatkan hadis dari Abu Hanifah hatta astashhida, sehingga saya cari sahabat lain. Maksudnya ada penguat. Tapi hadis almarhum Anhaban ndak, Nabi pas khutbah ini rungokno tenan. Nabi pas khutbah di depan umum. Nabi terangno kiamat, praharan neraka swarga. Arabine ya nang masjid wong akeh depan umum. Makanya ini nanti jadi mutawatir. Nabi disomasi, ya Rasulullah, kok amen bakas kiamat terus. Lu kiamat piyambak niku kapan? Mata saah. Ya bener, mbok bakas terus ora jelas tanggale tadi. Ora ngajar ya. Iku kurang ngajar to ora? Iku kurang ngajar. Kabeh sahabat memandang dengan kebencian karena enggak suka kan Nabi khutbah kok diket. Disomasi. Tapi dasar bedui Nabi enggak jawab, terusno khutbah. Akhirnya sahabat sini pikir-pikir jagongan do omongan. Sami'a fakariha maqala. Nabi asline pireng cuma ora berkenan jadi gak gelem jawab. Sing sitok jawab, sing sitok ya asline Nabi ku pancen ra pireng. Pancen Nabi gak pireng. Dasar wong bedui ana sing njukung, mungkin Nabi ra pireng. Ya Rasulullah, mata saah dibaleni meneh. Nabi cek nerusno khutbah. Ping 3 akhirnya tambah banter ya Rasulullah, mata saah. Kiamat niku kapan? Akhirnya Nabi jawab, ma'atattalah aja. Ma'atattalah. Lalu yang kamu persiapkan untuk kiamat itu apa? Tokak takok kiamatnya kapan? Lagi persiapan apa ya? Gentenan kan mikir ini. Fawwah ma'atattalah kabira salatin wala sedaqatin. Kula mboten gak ada persiapan poso kata sedekah kata. Walakinni uhibbuka. Nggih modal kula namung seneng jenengan. Tu Nabi di depan umum jawab almaru ma'aman ahabba. Wong sok ben suwargane bareng sing diseneng. Iku sahabat spontan keplok kabeh. Saya belum pernah dengar hadisnya Nabi semenyenangkan hadis ini. Itu kan lucu kan? Karena kita tidak mungkin ngamal kayak Rasulullah. Tapi kita mencintai Rasulullah. Terus digoda dalil nganti saiki wong ra siap soleh tapi seneng wong soleh. Ora siap ngalim seneng wong ngalim. Apa hadis iki berangkat sangka kecelakaan ora napa sopan. Tapi siapa yang memungkiri barokah hadis keliru iki, paham ya? Jadi jangan kira peristiwa salah itu ora barokah. Hadis almarhum Anhabbah itu mutawatir. Karena di depan umum pas Nabi apa khutbah. Coba andekan yang cerita itu Abu Hurairah yang ketika dijak melaku Nabi. Kadang butuh istisyad, butuh kepastian disaksikan sahabat lain. Disebut hadis ahadi. Hadis napa? Ahadi. Niki mutawatir wong di depan napa? Umum. Ana mangkelnone bareng, dadi sahabat eling tenan jawabe Nabi perkara bantah-bantahan bareng. Paham ya? Tapi coba tiru kok ana sing takok ya niki sepundi Gus cangkemmu ora oleh. Karena itu sudah ide gak lugu, wis anut-anutan. Nak mau kan Arabi kan spontan. Nak kowe anut ngono kan wis ora kreasimu kan. Paham ya? Terus normal ya apa yang dialami Nabi, dialami sahabat, iku sifate lali, sik rada ora sopan macam-macam niku napa? Normal. Kira usah berlebihan kultus sing akhirnya malah salah tempat. Iku wae saniki kula kepengin jenengan kudu yakin mbek riwayat ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku ora lali tapi mbek Allah diparingi lali. Ben dadi sunnah. Ben dadi napa? Sunnah. Ya karena orang enggak mungkin kan wong ra lali ku ora mungkin.
Wis sak top-tope wong tetep lali. Mulane Quran iku buta mushaf, misale hafite lali iku sing nyemak eling. Lah sing nyemak eling mergo maca mushaf. Mulane gara hafite wallahu alimun. Mamang dene alimun hakim ta hakimun alim ning surat Yusuf alimun hakim ta hakimun alim takon. Hakim. Mula nu nate riyen mondok teng Kudus niku anggar poso Ramadan ra hataman Quran. Angger ayat wa hadukum an takuna lahu jannatum min nakhil wa anabin tajri min tahtiha al-anharu fiha min kulli thamarat wa asfal kibarus wa wa ma tamaluna khabir sing kita jare makmume basir sing imame gak trimo khabir. Makmum kok gak trimo. Perkarane dekne ilinge basir, imame ilinge khabir. Lah akhire makmum liyane delok-delok. Lah dia repot, pancen menungso. Lah pancen apa? Sing eling basir ya ben basir, sing eling khabir ya khabir. Ternyata rumusnya sederhana, delok-delok. Lucu. Padahal pas salat tarawih, pas salat apa? Ya akhirnya ya rumusnya apa? Ya delok kan. Berarti bang bata-bantan basir mek napa? Khabir. Paham ya, terus niki ayat niki normal ya. Sampean harus menganalisis kaya analisane kodi sinten iya, tapi nak tafsir Sawi ini yang menyarai Jalalain enggak terima. Apa yang dikatakan Imam Suyuti itu salah besar, enggak ada peristiwa itu. Karena enggak mungkin Quran disesali selain apa Quran. Ya semua. Lah itu ulama, ya kowe ora usah melo-melo. Ulama itu boleh polemik itu. Imam Sawi menentang betul teori itu. Dia didukung oleh Imam Fakhrur Razi yang ngarang kitab Tafsir Al-Kabir. Tapi Imam Suyuti didukung oleh ulama-ulama yang lain. Ya mulai sampean berdukung sapa ya ora roh. Aku ya ora roh madhabe sampean. Yes, ora roh madhabe sampean wis ora roh. Tapi yang jelas kula suwun masalah-masalah basyariah Nabi nu kabeh dadi barokah ila yaumil kiamat. Wong Nabi nu nak ngendikan lucu, wis seni, kula seneng, Nabi njen seneng. Wong Nabi nu napa kae? Sampai tak ceritani, santri gak sering kodok subuh, ngerti kodok subuh, sholat subuh. Lu ngono iku ya ana hadise, pancen Nabi yo tau kodok tenan, ya repot. Dan hadise sahih, mau bedane Nabi pisan sak umur ku napa? Pisan. Lha tapi nek kowe muni ra tau kliru, nek hadis sahih jelas Nabi nate napa? Kodok. Masalahe beda mek kita kan jumlahe kan. Tapi kanca kula kurang ngajar, Gus niru Nabi tambah sering tambah apik wae. Oh, cangkem kok. Ya Nabi kan kodok pisan, jare niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh, diasep. Ya Nabi itu kan poso Senin Kamis ya arang-arang kan, tapi poso Senin Kamis sunat ila yaumil ya. Sampeyan tak critani ben sampean ngerti ilmu usul fikih. Kula nu sering sinau usul fikih. Hadis kunut ya kunut kados mazhab Syafi'i ini lho. Kowe aja darani nak kunut iku NU, nak ora kunut Muhammadiyah goblok kowe. Iku joko ana NU ana napa Muhammadiyah. Kowe sekali-kali nganggo ukuran wong alim, sing kunut itu Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik mboten kunut. Nak kowe darani kunut dimulai Muhammadiyah berarti Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Muhammadiyah, Imam Syafi'i, NU. Oleh goblok kok ora barbar. Mulane kula nang takok Gus jenengan kunut ta mboten, aku iku ulama. Dadi aku ora roh NU, ora roh napa Muhammadiyah. Rohku Imam Syafi'i darani kunut sunat. Nak Abu Hanifah, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal darani mboten napa sunat. Lah nak partai-partainan polling quick count menang. Ya menang telu kan? Telu musuh napa? Siji. Tapi Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika beliau berpendapat kunut sunat, itu tahun sekitar 1050 apa 150 sampai 204. Itu Ahmad bin Hanbal masih hidup, Imam Malik masih hidup. Imam Syafi'i pernah dibantah begini. Kamu kan tahu ya Syafi'i bahwa Nabi hanya kunut 1 bulan kan? Masyhur kan Nabi itu pernah kunut hanya apa? 1 bulan. Itu pun kunut nazilah. Itu pun kunut apa? Nazilah. Ini masyhur anna Rasulullah qanata syahron yatu ala ri'lan wa dzikwa na usaya asad Allah wa Rasulullah. Ini utang teks Muslim redaksine ngoten to. Anna Rasulullah qanata napa? Syahron napa sing ndongakno maksudna napa ala ri'lan wa dzakwan wa usaya asad Allah napa wa Rasulullah. Karena penduduk ini membunuh para hufadzul Quran, para hamalatil Quran. Imam Syafi'i jawab begini. Andaikan Nabi sholat sunat sekali saja qobliyah atau ba'diyah, apa menjadi sunat hanya sekali itu saja?
Jawabnya penggemar-penggemar marek lah. Ya sunnatun ila yaumil qiyamah. Saiki sampean tak bedheki Nabi sedekah pisan pindho apa tiap detik sedekah? Pisan pindho kan, mosok sedekah mulai tangi turu nganti sare meneh kan ya ora mungkin. Tapi sunate sedekah ila yaumil qiyamah. Nabi poso Senin Kamis selalu apa sekedar pernah? Sekedar pernah kan. Tapi pas Senin Kamis sunat ila yaumil qiyamah. Lah kunut itu Nabi tidak melakukan terus, tapi hukumnya ya kudu sunat ila yaumil qiyamah. Karena perilaku kunut tahu dilampahi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek delok kias iku ya perkara kan perkara kodok kan perkara. Maksud sekarang. Kasus kan apa? Kasus kan. Tapi Mang Nabi pernah kodok, kabeh ahli hadis sepakat Nabi nate kodok. Masyhur kan Nabi tindakan terus tidur teng guwa. Zaman riyen anak niku. Ikla lana ya Bilal. Aku yo ngantuk Bilal. Nek ngantuk sare mawon. Nah tapi aku iki wedi nek ora salat subuh jare Nabi. Cara mriki nggih jam kalih. Ya Rasulullah, saya menjamin nanti saya yang bangunkan. Oh, jare Bilal. Ah ternyata Bilal keturun pisan. Nah itu kan. Jadi santri keliru ya penting. Hilal kita keliru. Mulane ana kiai kok fanatik teman-teman ora pati ngalim. Wong kodho iku tau dilakoni Nabi kok dekne gegere gak karuan, paham iki biasa mawon. Jumlahe eling-eling wae. Akhirnya sampai tersengat matahari panas cara mriki nggih jam 8 napa setengah 8. Terus Nabi wungu, "Ya Bilal, janjim piye?" Jawabe Bilal lucu. Akhodani ya Rasulullah ma akhodta. Sing dialami kula kaya sing dialami jenengan. Sami-sami sami-sami keturunan ya. Kacau to Bilal. Jare sapa Bilal gak tau nyalano Nabi. Artinya jare soal qada kan ya sama. Kenapa harus ada yang disalahkan? Kula nggih ngalami kados jenengan. Sampeyan kalau enggak percaya lihat di kitab Mahali, di kitab Fathul Wahhab itu. Kitabul Adzan. Apakah disunatkan adzan untuk sholat kodok? Kabeh ulama Syafi'i sepakat sunat. Dalile mergo Nabi pas kodok ngongkon Bilal adzan. Ayo, Nabi lali kodok barokah ditemukan hukum kodok lah disunatno. Lah saiki santri nak kodok rawani adzan. Walane kena kodok kan kudu adzan tenang. Iki sunah Nabi nak kodok iku apa? Adzan. Paham ya? Makanya ora usah berlebihan menganalisis makna ayat ini seakan-akan ada Quran diselipi napa setan. Itu ndak masalah. Artinya ndak masalah toh nanti tersortir. Nggih napa tersortir. Itu disebut fayansakhu wa huma yulqis syaitan tsumma yuhkimu wa napa ayati. Dipaham ya, misalnya ana kiai salah nyatane ya ora dadi musibah kanggo agama. Agama ya baik-baik saja. Mulai dulu itu ada kiai punya kasus entah penipuan entah macam-macam. Agama ya baik-baik saja karena orang yakin dalam hal ini Pak Kiai salah. Dokter ya akeh sing malpraktek, wong itu tetep butuh napa? Dokter. Polisi sing kasus oknum nggih kathah, wong itu tetep butuh napa? Polisi. Mulane kula ngerti keluwi kiai Gus kiai kok sing salah ya akeh. Polisi sing salah akeh tetep dibutuhno, tenang ae, agama akan baik-baik saja. Ku aneh, kula resah Gus nek ana kiai sing salah, wong awam ora apa-apa. Lho salah iku awam lah ya masalah, padha-padha dihisab. Masalah nek wong awam salah terus agak dihisab. Kowe malah tekelek iku mending ngono. Selama ini kadang kiai-kiai lah cara berpikir, lho nek wong awam salah gak apa-apa, Gus iki kiai ora ana ning Quran hadis. Wong awam salah ora apa-apa, nek kiai apa-apa ya ora ana, kabeh salah ya ana napa hisab. Paham ya? Jadi kula suwun ayat ini gak usah didramatisir meskipun membingungkan banyak ulama. Ya kula waca guys, sing komentari Imam Sawi. Komentari tafsir napa? Tafsir Jalalain. Mulai ra percaya tenanan. Oleh wis entek ngamek, oleh ra percaya entek ngamek. Kula waca mawon ben. Nak sing alim ben go iling-ilingan, nak sing ra ngalim ya ben tau krungu wis wis. Ben ngerti nak ulama khilaf niku biasa. Kula waca. Bismillahirrahmanirrahim wa madzakarahul mufassir ngeten-ngeten terus dikomentari. Qala Ar-Razi jare amma ahlu tahqiq faqat qalu hadhi riwayat batilatun maudhu'ah. Lah ya cerita sing diomongno Imam Suyuti wae sing didhawuhne Imam Suyuti batilatun apa? Maudhu'ah. Jadi batilah iku ora bener, maudhu'ah iku palsu.
Mungkin tapi aja melok-melok ngira ulama. Tapi nak kula setuju Mbak Imam Suyuti. Saya sependapat model qadiyat itu normal. Nggih napa? Normal. Atau akhirnya tersortir. Nggih tersortir. Niku normal. Misalnya kados utang, itu kan yo normal. Rasulullah piyambak nggih nate utang, bahkan ketika beliau kapundhut, iku jek nanggung utang mbek wong Yahudi sing digadeni napa? Baju rompi perang. Mulane umate terus do diutang BPKB barang wis biasa yo. Dhisik Nabi diutang ku jamekno napa? Diran. Baju rompi. Ning wong Yahudi sanggepe ning non muslim. Lah saiki do keterusan kan do ning Cina jaminane. Lah wis ben kok. Jadi sepanjang ngoten niku nabine wong akeh. Nabine napa? Wong akeh. Kula ngerti-ngerti Gus. Kunut ora kunut sunat di. Ya nabi kunut ya tahu. Ora kunut enggak tahu. Mosok tafsiri nabi ya tahu Muhammadiyah ya tahu NU. Ya. Oleh goblok ora barbar. Lha kunut kok masalah NU Muhammadiyah ora ono kaitane mbek NU napa? Muhammadiyah. Kabeh ahli tarikh sepakat nak mazhabe mazhaibus salasa darani kunut gak sunat nak Imam Syafi'i. Alasan Imam Syafi'i sunnah Nabi itu sekali dilakukan Nabi sekali saja itu akan sunat ila yaumil kiamah. Melane tawaf wada itu ya sunat. Padahal Nabi melakukan sekali. Malah ana sing bilang wajib. Alasannya Nabi pernah melakukan. Salat sunat qobliyah ya sunat karena Nabi pernah melakukan. Lah kula termasuk ulama tapi Nabi pernah meninggalkan. Lah kula anut sing Nabi ya meninggalkan iku. Ya kira rasa anut aku goblok kan anut aku paham. Tapi kula sering mboten nglakoni. Alasan kula nggih Nabi pernah napa? Meninggalkan. Paham nggih? Iya kan. Kula sering damu iki cangkemmu Gus. Ya ora sampean darani alasan sunat karena Nabi melakukan. Tapi cara riwayat Nabi pernah meninggalkan. Iya Gus ana. Lah aku ngakoni ngikuti sing Nabi ya pernah napa? Meninggalkan. Ya perkara kan ngoten nggih perkara. Nggih memang enggak masalah kan memang takrif sunat kan dilakoni untuk ganjaran ora apa-apa kan. Apa bapak kowe sregep sunat terus darani nak ditinggal popo goblok kowe nanteng ijma' ulama sunat kok nak ditinggal popo iku omongane sapa kan malah ora jelas kan. Difaham gini kita niati ngaji fikih. Jadi sampean ben ngerti logika usul fikih Imam Syafi'i. Jadi kalau Nabi pernah melakukan 1-2 kali itu akan sunat ila yaumil ya maka siwakan ya akhirnya sunat. Padahal Nabi melakukan ya tidak selalu. Sedekah. Mosok Nabi sedekah terus nggih mboten nggih. Nabi pernah ngurus keluarga, metuhi tamu macam-macam. Tapi ya sedekah itu sunat ila yaumil kiamah. Tapi nak kodok mboten. Nah, itu kan kasuistik. Nggih sajane ora apa-apa nak sampean yakin ngoten syaratnya wani adzan, paham nggih? Syaratnya wani apa? Nggih, syaratnya wani apa? Adzan. Nek wani adzan nggih monggo. Padahal kadang pondok wageng sing kodok itu separuh. Pondok-pondok ageng kadang sing kodok napa? Iku nek disunatno jamaah, itu tetap sunat jamaah lho. Nggih sunat. Azan wae iso dadi jamaah tandingan. Wah, ngeri tenan dadi jamaah napa? Tandingan. Ya pas itu Nabi mang akhirnya Bilal disuruh adzan terus salat subuh ki napa? Jamaah. Mulane tengene bab kodok wa yusannu fil kodok jamaah. Kama waroda fil hadis ngene-ngene. Paham ya? Dadi kula suwun basyariah Rasulullah itu enggak mengurangi derajate sinten Rasulullah. Justru itu dadi sunnatan muttaba. Eling-eling ma kuntu ansa walakin unassa napa li as-sunnah. Dadi aku iku ora lali tapi sering diparingi lali pangeran ben laline iku dadi sunnah. Dadi ben terus dadi sunnah ila yaumil kiamah. Wala yazalul ladzina kafaru lan ora king segrise sapa alladzina sapa ngake kafaru kang padha kafir sapa ladzina nggih begini nggih wali alama nggih wali alama lan supaya ngerti sapa alladzina wong akeh utu kang den paringi sapa ladzina al ilma ing ilmu ay tauhid tegese tauhid wal Qur'an lan Qur'an wong sing terpelajar iku ngerti annahu sak temne Qur'an iku al Qur'anu tegese Qur'an iku al haq iku barang hak mirobika sange pangeran sira fayu'minu bihi mongko dadi iman sapa ahlul ilmi bihi kelan Quran fatuh bita mongko dadi tenang etwat ma'inna tegese dadi tenang lahu krana are Quran apa qulubuhum apa atine para ahlul haq utawa ahlul Quran utawa ahlul ilmi wa inna wa halan satana wa ta'ala iku lahadil ladina yaktine nunjukna wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina ditunjukna ila siratin maring dalan tariqen tegese dalan mustaqimin kang jejeg ai dinil islami tegese agama Islam
Wala zalulan ora gingsir-gingsir sapa alladzina kafaru wong sing kafir selalu fi miryatin iku ing dalam kemamangan saking tegese kemamangan menuju saking Quran. Lah niki dalil kula. Soal wong kafir meragukan Quran mergo alasane Muhammad tau lali. Lho zaman Quran Nabi ra lalillah wong kafir ya wis napa ra ragu. Dadi kara iso di alasan kalau Quran pernah dipalsukan setan berarti kok ora wong-wong mamang. Lho nek kelakuane wong kafir ya mamang terus. Lah kelakuane ahlul ilmi ya mantep terus. Wong iso bedakno ndi sing gaweane setan, ndi sing asli. Disebut waliya lamal ladzina utul ilma. Lah nek wong kafir wala yazalul ladzina kafaru fi miryatim min. Mulane kena ning sosial mek masyarakat itu biasa mawon nggih, sing biasa merengut nggih merengut mawon, sing biasa guyon nggih guyon mawon. Kowe ora usah nak merengut terus kok darani tangga piye. Lha nek sing wis ora seneng kowe ora malah ya tetep ora seneng blok goblok. Mulane kula ngiyai nggih model ngaten iki guyon terus. Salah sing ora seneng, Gus Bak ngaji kok guyon terus aku ora cocok. Lah aku ora guyon lan aku wis ora cocok, pancen awale ora cocok blok goblok aneh-aneh. Aneh-aneh. Wong ora cocok ora usah mbok bela-belani. Paham ora usah apa? Mbok bela-belani. Misale ki di bojo, mari ki wani wong lanang, lan aku ora seneng. Ya awale ora seneng sepen wayang, wae sugih, wah wis biasa ae. Sik wani ra wani wis wayahe ra seneng, wis kesuwen. Wis wayahe napa? Kesuwen. Lah engko nek seloro seneng menen biasa. Ora usah alasan seneng ra seneng asline ora usah napa? Alasan. Cuma pantese ra seneng di alasan. Mari ki wani wong lanang. Iku alasan pantes-pantes. Masine yo ora. Zaman rong wanillah semuanya mempertimbangkan wah ya blok goblok aneh. Wis gawan mapan, gawan apa? Mapan mek gawan wong lanang. Lah untunge kok diwedi barang lha iku terus barokah akhirnya itu kan. Paham ya, jadi dawuh Imam Ghazali ora ana seneng gedeng ana alasane ora ana. Mulai dhisik seneng gedeng tanpa napa alasan. Sayyidina Umar wis sahabat kabeh ora seneng, mergo wong kok kerenge ngono. Jare Sayyidina Umar malah beneran kan ora seneng kerengku ya. Jare lah sebuti, malah aneh kan nak kereng dadi sunah Nabi, wong sunah Nabi ku mengsem. Lha tenang ndekne jawab piye karepe wong disalahno kok tenang ndekne. Ya sudah. Kulorian gini, bapak gini luwih parah timbang kula. Bapak harus meneng, sampai kapundhut ngono guyon. Ternyata ketika saya tanya alasannya kan, santri masyarakat itu wis bingung, mikir utang, mikir keluarga. Pas ngaji, bingung ngono pisan malah dosa. Artinya yang ngaji itu kan sudah orang-orang bingung kan, mulai utang, keluarga, semacam-macam. Lalu jak ngaji, bingung ngono meneh kan double, apa? Double. Padahal hiburan dangdutan itu nyeneng no, mergo nglalekno masalah. Dan nak kiai kabeh nambahi masalah berarti menarik dangdut kan. Lha iku istihate kula, istihate bapak. Nek sampean ra cocok ya ora apa-apa. Mergo wong nak wate ora kuat, nak lucu ku ya dadi elek tenan. Ya senajan sing nak model sampean nak tiap mulang nangis nggih monggo iku hake jenengan. Sing kula guyon nggih hake kula. Paham ya? Mulane niki jarene dawuh Allah. Kowe ora usah mikir, lho Quran kok disusupi setan, kok wong kafir ra mamang. Lho nek wong kafir selawase. Mamang. Lah wong mukmin kok ora ragu ora ngarah waliya alamal ladzina utul ilma. Ini wong seneng wae. Ono calon presiden kok merengut terus jare sing seneng, wah itu pemikir serius. Ah repot. Ono presiden guya-guyu itu ndak serius kan. Jare sing seneng walian. Presiden kok besengut, apik sing ramah, sing blusukan. Waduh repot. Jare sing ra seneng, apa menyelesaikan masalah? Waduh ora bare kan. Sing sitok darani blusukan itu bukti merakyat, sing sitok darani itu tidak menyelesaikan masalah kan gak ono bare. Sama yo takon, "Cara jenengan, lho aku wong para pangeran. Waktu izuman tasa, waktu izuluman. Tasa embe terserah pangeran, sing menang ya berarti diangkat pangeran. Selesai. Aku wong iman kok dadi analisis goblok tapi. Kula sering tanglet iki, Gus, nek cara jenengan presiden sinten? Aku wong mukmin. Dadi sanut ae keputusane pangeran di sing diangkat pangeran. Berarti jenengan agak jelas. Ya kabeh kawula ora jelas, wong pengamat iki ora jelas, wong dekne mergawe. Ayo menawa. Pengamat itu mergawe bos. Wong mergawe kok mbok rungokno ben kono, nek ngomong ya ben ngomong ae. Lah iya kowe koalisi politik ya ono niate mergawe kan padha normal. Wis biasa mawon mboten usah berlebihan nggih biasa mawon. Ya ono pengamat sing ora niat mergawe jajal ilmune. Wong dekne dhewe ngrasa jajal kok. Tiap ngomong ini ada margin errornya sekian. Kalau kondisinya seperti sekarang yang menang ini, wong takokane sok ben kok ukurannya napa? Saiki enak nek ngamat ben ra disalahno. Kalau trennya kayak sekarang pasti yang menang ini. Wong takokane sok ben sing menang sapa kok trennya. Ya, tapi ngomongnya pinter ya menarik napa?
Lah kowe wong goblok ya tertarik pisan. Ayo repot. Wis biasa wis ben ngono yen rezekine pangeran jembar wis kabeh entuk rahmate napa pangeran nebar toko repot. Wong kula duwe kiai sing rodok tabib kanca kula rodok dukun. Gus jenengan ojo bakas fatwa dukun ku haram. Kula lah yakin haram iki urusan rezeki. Wah, jak jenengan ikhlas lho Gus kula kelaparan. Waduh. Kok terus ditarik urusan ndak jenengan ikhlas lho Gus kula apa? Kelaparan. Jenengan ngono wong alim, tenang ae kula. Yo kudu dukun ngeten iki Gus. Akhirnya kula nggih lemes. Ora wong alim lah ndek keyakinan nek rezekine pangeran jembar iso entuk tok kowe barang ayo mending ngono. Cuma nek kon ngalalo dukun ya keberatan wong aku wong alim. Ya tapi menengah. Oh, cangkem. Angel nuruti manusa wae, angel sing ngene iku. Dadi dawuhe pangeran iku ora bakal rubah. Dadi kira usah mempertimbangno wong kafir sing ra seneng napa Quran. Mergo wala yazalul ladzina kafaru fi miryatim minhu. Dadi wala yazalul lan selalu ora gincir-gincir sapa alladzina wong akeh. Kafaru kang kafir sapa ladina iku fi miryatin ing dalam kemamangan saking tegese kemamangan minhu saking Quran il Qur'ani tegese saking Quran bima kelan perkara alqahu kang numibanahu ing wong kafir sapa setan ala lisanin nabi ing atase lisane kanjeng nabi summa ubtila mongko nuli den batalno apa ma alqahu setan nak summa abtala ge mongko nuli batalno sapa Allah nggih sami nggih hatta tak tiasi teko ing wong kafir apa saatu kiamat baghtatan kelan mendadak esa atamutihim tegese wektu matine wong kafir ail kiamati utawa awil kiamatu utawa teko apa kiamat fuzatan kelan mendadak awayati atau teko ing wong akeh apa adzabu yaumin apa siksane dina aqimin kang menghancurkan kang ngilangno nasab to kang iki kuna namanani gabuk dina sing marai habis ludes lho entek lho mergo ya kiamat maksud wonten sing darani kiamat maksudnya huwa ta yaumun aqim yaumul badrin perang badar la khaira ora ana kaapiane mujud fi dalam perang badar lil kufari kedhe wong kafir karihil aqim kaya dene angin sing iso memusnahkan apa wae allati kang la tak kang ora teka apa ora teka bi khairin kelawan kaapian bi khairin kelan kaapian au huwa ta yaum ku yaumul kiamat dina kiamat manane lale la ora ana wengi mujud lahu kedue dina kiamat al mulku yauma idzillah al mulku te dina al mulku te kerajaan yauma idzin dinane kiamat yaumul kiamat tegese dina kiamat lillahi kagungane Allah wahdahu. Nggih kula wau kan utang sitok nggih ayat sitok sing wau maknane angel. Kalian ayat nggih mumpung kula eling nggih dadi kersane sing biasa nate ngaji ta nate mondok niku kertos nggih. Ashabu ayatin fil Quran niku nak i'rab niku tenggene ayat ya ayyuhalladzina amanu napa syahadatu bainikum idza hadara ahadakumul mautu khinal wasiyatis nani zawa adlim minkum au akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'dis sholati fayuqsimani billahi in irtabtum la nastari bihi samana walau kana dza qurba iku Syekh Nawawi Bantanu ngomentari ayat niku hadhihi ashabu ayatin i'roban fil Quran iki ayat paling angel i'robe napa ning Quran. Tapi nak makna paling angel ayat iki wau sing wa ma arsalna napa min qabli kamir rasuli wala nabiyyin illa idza tamanna napa al-qasyaitan. Dadi teng Quran namung wonten kalih ayat sing angel cara ulama. Lah alhamdulillah cara jenengan sing angel ku kabeh paham dadi ya akeh jenengan ya. Tapi pancen ketoke ulama lah ora iso tenan nafsiri ayat wae. Pancen bingung. Kula ndelok tafsir sekian tafsir itu udah ada yang tuntas. Pancen angel tenan. Bulet tenan, Eropa itu bulet. Sebetulnya ada satu lagi tapi enggak disepakati ulama. Gini ku tegene ayat itu qul ta'alu atslu ma harrama rabbukum alaikum alla tusyriku bihi nawa syai'a. Tapi Syekh Nawawi Banten itu yang enggak ada tafsir Munir jalan pintas. Jadi piyambake mau kangelan. Dadi maknane ngeten. Qul ta'alu katakan pada mereka yang ahli kitab. Ta'alu mereneo atlu ma harrama rabbukum. Kowe tak wacakno barang sing diharamno kowe. Terus Allah tusyriku bihi syai'an mestinya kan tidak musyrik itu barang yang diharamkan atau barang baik? Barang baik kan? Makanya kalau jadi badal dari haroma kan salah kan? Senawi nak manani kul ta'alu aslu ma harrama rabbukum alaikum. Waqaf.
Terus Allah tusyriku bisean badal sangka atlu. Badal sangka apa? Atlu. Sini kamu saya bacakan apa-apa yang menjadi larangan. Satu, kamu dilarang syirik. Jadi nak maca. Mulane jare Sarah-Sarah iki piye maksudnya Senawi kok jalan pintas. Tapi tadi bener. Jalan pintas tapi dadi apa? Dadi napa? Bener. Jadi ulama nu nggih lucu. Dadi kadang maknani ayat sing ruwet tuh dekne nganggo jalan pintas, tapi malah dadi napa? Bener. Mulane kadang ana hadis sing jelimet itu terus kadang wong alim nyimpulno, pokoke maksudnya ngene, padahal ra iso nerangno dene. Lho nggih to, misale kula ngengken ruhin. Hen aku di tamu 10. Tukokno sate klathak sing kira-kira kena dipangan wong 10. Nak iso sing anget sing enak nggo hormat tamu. Ruhin nyimpulno sederhana. Pokoke kira-kira war kabeh. Sebenarnya kan gampang dan ora usah nerangno detail. Pokoke kira-kira war kabeh. Akhirnya rantuk sate kuwathak untuk pecel apa takoki. Lah kok ngene kan? Ah sementing wareg, Mbah, sementing ya selesai ya bener. Karena nyebut sate itu bagian sangka contoh alat go hormat tamu, tapi bentuknya tidak mesti sate. Lha iku paling angel nggo memahami hadis. Jadi kadang Nabi menyebut satu kaifiyah, tapi kaifiyah ini tidak mengikat karena kondisi zamannya berubah. Lho nggih to, misalnya Nabi ngendikan zaman Sugeng Nabi ngendikan Jom kowe nak kepengin disenengi wong, nak ketemu sapa wae sing nyenengno wong iku. Terus ulama menafsirkan kecuali di barang haram gini, di barang haram gini. Disebut enggak boleh mudahana dalam barang haram. Tapi akhirnya semua ulama itu sepakat. Misalnya Wali Songo, dia tidak berani pakai fikih di Indonesia, pakai ilmu napa tasawuf. Karena Nabi ngendikan kowe nak dakwah wal ya'ti ilan nas ma yuhibbu ayyuta ilaih. Kowe sowan ning manusa sing kira-kira barangmu nyenengno umpama kowe dadi mukhatabe. Ya ampun kan akhirnya itu kan Nabi dulu mencontohkan begini-begini. Wes zaman akhir nyontokno gitu. Sing masyhur nggih sing dicontokne Imam Ghazali. Sapa wonge sing ngusap sirahe cah yatim mergo sakake, sok ben digiring ning swarga mbek aku. Nah kena wong medhit ngusap tok jare Imam Ghazali. Maksude Nabi ora ngusap sakake, atok ora ngusap ngekeki dhuwit timbang ngusap. Ora ngekeki dhuwit. Imam Ghazali wong kok pinter ngono. Mergo dekne mangkel zaman iku ya susum ngusap tok. Ya pancen hadise niku ngusap. Lha iku contoh Nabi nyebut contoh tapi sementing ora contone napa? Sedekah kok aman-aman ngusap ae. Wong cayate bener cung diusap. Musibah tenan goblok. Oh sing penting duwike kok malah mbok usapi terus. Iku mbok ya bunga-bunga piye maksude? Maksude ya ora ngono, ya syukur-syukur loro-lorone. Artinya diusap iso digenti didekap, digandeng. Lah nggih, usap iso digenti misalnya adat Jawa didekap, digandeng. Tapi semangate sedekah. Jadi saiki nek misalnya pertanyaan, ngusap tek hadis persis. Sedekah ora ana teke. Dhuwur sing ngusap mergo ora hadise. Wah goblok. Medhit de dalil. Wah medhit ya apa? Dalil. Lha iku ilmu hadis paling angel disebut Nabi tapi mau ba'du suwar. Tapi semangatnya itu sing dimaksud. Ya nggih to, misale Quran piyambak sering ngoten. Wong tuwa ku piye? Fala taqullahuma uffi wala tanharhuma wa qullahuma qaulan karima. Hubungan mbek wong tuwa iku piye? Sing penting aja muni jancuk. Ya aja nyentak. Terus kowe wong tuamu lara ora duwe dhuwit ora mbok kei dhuwit. Wong tuamu ora blanja ora mbok kei dhuwit alasane sementing kula mboten nate nyentak. Goblok. Maksude iku fala taqullahuma uffin aja geman nyentak. Mergo nyentak iku nglarakno wong tuwa. Luwe nglarakno nek butuh dhuwit ora mbok kei. Paham? Wong nafsiri ngono kok ora iso, paham ya? Mulane wong kok terikat tek ya bentone ra karuan, paham ya? Bentone. Mulane jare Zakaria Al-Ansori, kebodohan umat Islam mergo terikat tek. Lah saiki sithik-sithik endi teke hadis? Wong ora butuh tek kok golekno napa? Tek. Endi sunah Rasul? Ora butuh sunah Rasul, maknane karuan. Paham nggih? Umpama wong sesuai tek kan birrul walidain sementing fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma. Kan kathah to tiyang sopan-sopan ra tau nyentak wong tuane, tapi ora tau ngekeki napa? Duwe. Jare alasane sing penting enggak pernah membentak. Ya maksudnya Nabi ora ngono. Jadi Imam Ghazali ku kecelakaan ilmiah paling banyak dadi penyakit wong saleh. Jadi perkara iki. Kata toh gerakan pengusap kepala anak napa ya wah ya saya. Supaya. Iki aja melok-melok, penting iku
keliru. Pastikan kalau iku apa keliru. Maksudnya Nabi ora ngono. Dadi ngusap cah yatim maknane sakake cah yatim. Ora mbok usap lah mbok transfer. Lah nek ngono enak anggere ana cah yatime beda kabupaten, beda provinsi wis ora kena khitab kan gak kena diusap wong adoh. Wong adoh kena mbok transfer le blok goblok aneh-aneh wis. Men usap-usap terus. Parah. Eleng-eleng guys, dadi sing penting salam template napa usape? Salam template. Tugale wong kok hormat kiai lah, mek kiai ini diluk terus, kiai ini kelaparan di bar. Ayo repot. Mau diluk tok iku kiaimu tetep kelaparan, blok goblok. Jare sementing takzim, yo repot. Tapi mboten nyindir biasa mawon. Maksudnya biasa ben ngerti sampean penalaran hukum iku ben apa? Ngerti, biasa mawon mboten. Paham biasa mawon. Dadi fala taqullahuma napa ufen. Kula niku sinau kula niku kathah dadi roh. Kula riyen nggih janggal ketika Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Nawawi nggih statement teks yang disebut Quran dan Nabi itu kadang la yuradu bi ainihi, tidak maksudnya ainnya itu tapi semangatnya. Lho nggih misalnya ayat malih tak contoh ben sampean ngerti. Nah ini banyak sekali. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Wong sing mangan donyane cah yatim iku sok ben mlebu neraka. Terus kowe ngene, aku ora mangan kok HP tak nggo kok. Sing haram ora anak napa? Mangan. Wong ayate ya'kuluna. Oh wong sarap iki. Maksudnya wong sing mangan donyane cah yatim berarti ngrusak donyane cah yatim. Sebab iku apa saja sing jenenge ngrusak ya mlebu ayat itu. Ora kok pepe ayate yakulun terus contohnya mesti mangan. Lah saiki akeh juga basul masail. Wong takbire ngene kok dipahami ngene. Mulane kula niku pensiun dadi lajnah gara-gara ngadepi basul masail. Ra melok bento anut kowe. Jare takbire gak sore iki karena teke ngene kok jenengan pahami ngene. Lah aku melok bento katut kowe. Lha nggih melok bento kan? Jadi banyak sekali teks itu tidak dimaksudkan lafadz ainnya itu tidak. Kados wau mereka yang memakan harta anak yatim. Maksudnya ngerusak napa makan? Ngerusak kan? Sing kula gawe guyonan bolak-balik ngene iku wis koyo kiaimu nak ngandani jong nek mangkel mbek bojomu aja mbok taboki, aja mbok tangani. Maksudnya aja mbok sakiti, ora iso. Tak idak-idak iki. Sementing mboten kula tangani, ora repot lho. Mergo teke aja napa tangani. Terus solusine disaduhi. Ayo repot. Parah ya. Napa? Parah. Bodho ngeten iki ilangane yo angel. Lah kula termasuk kiai ngalim cek sering dibantah. Teke mboten ngoten, Gus lafate ngeten. Waduh. Anut kowe melok goblok ya. Tapi yo lumayan, rodok iso janggal ngono yo lumayan. Tapi yo lumayan, tapi yo parah. Beda apa? Parah. Deleng-eleng ya, ayat tersulit di Quran tuh hanya dua niku cara ulama. Dene cara sampean akeh ya alhamdulillah. Cara ulama namung ayat wau. Secara makna ayat tadi, nak secara i'rab napa? Wau sing napa? Syahadatu bainikum idza hadara napa ahadakumul maut. Al mulku yauma idzillah, te kerajaan yauma idzin dina kiamat yaumal kiamat kulillahi mukagungan Allah sarasan wahdahu halis sijine Allah. Wa mau te perkara tadom manat kang nyimpen apa wahdahu wa ma tadammanahu minal istiqrar wa nasibun lidzuruf wa ma te apa wae tadammana kang nyimpen apa lafat mulkuhu ing minal istiqrar saing makna istiqrar iku nasibun iku nasabna lidzuruf maring dzaraf kis kamane dzaraf e mansub ambek lafat muqaddar ge biasa cara nahwu. Dadi zaidun kainun fitari riyen ki bisri Rembang abahe Mbah Mus. Riyen nate debat mbek kiai padha nahwune perkarane guyon. Ya guyone kiai ini tak dudono guyonane kiai. Zaidun fidari nak sampean latihan nahwu kan maknane zaidun utawa omah iku fidari tetep ing dalem omah. Ai kainun fidar. Iku bantah-bantah. Fidari muta'alliqun bimahdhufin. Takdiruhu zaidun kainun fidar ta mustaqirun fidar. Tapi ora takdire ora oleh diketokno. Dadi sing sitok kiai maknane zaidun utawa Zaid ku fidari omah. Lho takdire kainun cung kudu mbok sebut. Santrine le pinter. Jarine ora oleh disebut, bah nek disebut jenenge ora takdir. Jadi akhirnya bantah-bantahan terus sing sitok muni disebut, sing sitok ora usah napa disebut. Mujare ra ketok obah kok jenengan sebut tak dadi ketok. Ayo repot.
Ya udah gak ada cangkem elek. Cung kita omongi iki rahasia. Amun omong nembah kersane mboten. Ya itu gak ada cangkem mboten nak repot. Cung kita omongi tapi iki rahasia. Iki nek ngoten amun omongno mbah rahasia kok jeneng omong. Ya ora bener ya rahasia kok beda apa? Diomong. Ya tapi kan ngomong ngono iku mangkel to. Maksude rahasia aja omongno wong liya. Ya repot itu. Ya lafat kainun mustaqirun nahwu ngoten niku. Tukang ngono tapi ora oleh ditakdir. No, tapi nak ngerop ditakdir. Makiyatun di surat Ahqaf itu makiyah illa qul ara'aitum in kana min indillah. Ya Allah Ahqaf itu ning ndi? Yaman. Oh, anggap Bojonegoro. Nak bangun cerita itu wong kirim donga itu kan ruwah no. Ruwah itu sangka kata arwah. Kok Nabi Hud itu dikholi napa? Ruwah. Ben mbahmu kaya Nabi Hud kirim donga dibarengno. Ruwah. Lah dadi mbah-mbahmu ben mirip sapa? Nabi Hud. Dadi kholi Nabi Hud itu napa? Ruwah. Terus mbahmu delokno no. Kalau ora ora apa Nabi Hud tersinggung ta ora? Ya normale ora Nabi kok. Sangko kata arwah dadi ruwah. Sajane jenenge Syakban tapi momentum kirim napa? Arwah. Sing Jawa ana sing rego 5.000, 10.000 dititip nang masjid. 2.000 ngono iki. Mosok lho. Mosok ora tok ora mosok. Piro-piro? 5.000. Ono sih. $2.000 ta rupiah? Rupiah? Enggak dong. Adune kuwi iki. Jadi ketok nak Islam teng Indonesia iku ana kaitane Islam teng pundi? Yaman. Terus Islam Indonesia iku ya sekaruan ya ana kaitane mbek Arab asal usule Mekah, India. India iku gaya pakaiane Indonesia iku ya rada-rada India. Oh, India. Gaya-gaya yes ngono ne. Siaman. Terus dipatani terus mesti cempok jadi Islam Indonesia itu gayanya akeh. Ada Islam gaya jadi ini no. Lah niku Ahqaf niku di Nabi sinten? Itu dadi nabi teng Ahqaf. Sakniki diarani Yaman. Iku riyen niku duwe wong saleh sing orderan donga. Dadi orderan donga wis gunane kuno. Dadi Yaman tau kekeringan order donga mbek wong saleh napa? Seremonial. Wong saleh diorder kon donga pinggire Ka'bah. Bareng donga nang pinggire Ka'bah sakjane meh mandi. Tengah jalan digodhog babon. Iki cerita babon. Ono ya saleh pas-pasan. Ya saleh amatiran to pas-pasan. Utawa ya pangeran kepen gawe nggo rame-rame napa. Warang Yaman paceklik riyen jenenge Hadramaut. Kofrin. Seneng. Wong lali rontok-rontok ngeflash, rontok-rontok jenenge wong kecoba napa? Kecoba. Wong eran malah tersinggung. Wong kira wong saleh kok dapurane ngene. Kira ning Ka'bah, mulane Ka'bah ono rukun Yaman. Iki iku pancen ana wong Yaman dikai porsi khusus. Bareng donga ora mandi, no? Tapi Allah iku ya rada seneng godho. Taran ra mandi terus diiringi mendung, no? Disambut mbek pesta. Disebut falam marauhu aridom mustaqbila audiyati. Disambut pesta mergo mendung gemuruh. Pikirane iku donga sing orderan iku mandi. Ya, boleh udan azab. Lan disebut bal wa mastajaltum. Ya iki sing mbok jaluk, boleh azab. Ane wong nak saleh pas-pasan, ora usah dikirim nggo donga. Biasa wae, ora usah kirim-kiriman biasa wae. Wis donya pokoke urip, saya mati yo mati. Ibu neraka yo aja gelem. Kok pangeran niku paling tersinggung nek ana donga ora sesuai rencanane pangeran. Mane donga kuwi sak kadere wis. Jaluk urip, paham ya? Nduk padang apa kubure, rasa donga yo aneh-aneh. Ya gede sing ikhlas sing husnul khotimah. Akeh ngamal pas-pasane kok pitukane kok. Dadi donga mlane
Allah nak didongane aneh-aneh terus jawabe iku qala wa inni munazziluha alaikum. Kowe njaluk Maidah tak turuti. Piye sing ngomong ning aku nabiku Isa. Tapi fama yakfur ba'du minkum fa inni wa'idhu. Dadi kakean donga iku nak ra pas terus diancam ada. Salebe donga ya Allah kula pin dadi kiai sing ilmune manfaat. Saiki pas-pasan. Akhire manfaatno agama iku iya. Ora manfaati masyarakat tapi manfaatno. Lane biasa wae, biasa. Penting kula niku urip kula inna sholati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rasakan penjalukan urip kula nggih. Ridho Allah, keren. Terus rasakan. Bariku terus apa? Mati, nak tepak itu kholi, nak tepak itu dilalekno. Kanthi putune takok, "Iki kuburane sapa iku?" Jare tangga-tanggamu sing mbah iku mbahmu ngawur. Lah kenapa kok lali? Lah ora ninggal warisan. Kula nu sore ngrah putu-putu lali bae, tak tak lumbah kok lali. Mari ra ninggal popo. Ngenang rada angel, gak ditinggalan iku. Lho ana omah gedhe Mas gladak apik tuwek. Iku mes sapa buyut? Ora ana tinggalane terus kenange opo. Ya mlane do ya nak mati do sing ninggal-ninggal cak. Aja ninggal utang. Jadi dia etika no? Mati lutus. Napa mati kok Kage pangeran wis nerangno faraid, anak iku lidakari misu hadil. Nak wedok sitok ngene aturan sebelum bludus kok. Jadi wong saleh iku kunane kuno iku wong senengane ngorder donga. Lah iku kunane kuno titip donga iku ya ono. Digawa ning mek. Boleh kecoba sing delegasi niku kecoba. Ya mestine setane ya aktif ngerti wong saleh iku setane ya kelas A sing kudu. Ngene ke saleh biasa wae ben dikongkon setan TK wae. Jadi pas sampe godho kowe dolanan dhewe. Ala ada cara guna iki Mas. Nak duwe mlakukan dicolong gundul kene iki apa yuyu. Menjadi dolanan. Arek kudu dhewe colong duwe. Bar yuyu dolanan. Kasih kecolong. Lah saiki diganti game HP. Mereka apa? Ana fitur apa dolanan. Ngene gundul wong omah kei puzzle. Saiki HP. Dadi engko pas sampe nyolong roh apa? HP kok ora ono ning negaraku ya. Jebule dicolong malah HP. Ono cerita wong. Ya izin apa falam mara'ahu aridum mustaqbila aujatihim qalu hadza aridum mumtirun. Sawan jawab bal huwa mastajaltum. Terus ceritane kunane kuno. Hasil terus Yaman niku suwe-suwe iku apik dinabeni Nabi Hud. Terus zaman Irak wonten fitnah, tapi era modern Irak ana zaman al-fitnah. Terus wonten Habib Alim pindah ke Yaman. Asmane Ahmad bin Isan al-Muhajir. Terus akhirnya jadi daerah Habib. Dan sebagian atas sing kancanan tiyang Indonesia. Mane teng Buya yo Bagas wa Ardu napa Jawa. Terus wis kathah sing kancanan Indonesia. Wis ngantos sak mangke. Lha iki mau eling-eling ya anak soleh pas-pasan iku hubungane mbek pangeran iku biasa wae. Napa? Biasa. Jaluk wis. Mesti pokoke kula ben urip. Lah wis urip wis pokoke biasa wae. Napa? Biasa sampe. Ndonga kula kepengin Gusti. Santri kula kathah husnul khotimah, ilmu kula manfaat akeh. Biasa wae, no? Biasa. Makkiyatun illa qul ara'aitum, kecuali ayat qul ara'aitum in kana min indillah illa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wa illa wa wasina al insana biwalidayhi. Mesti aneh-aneh langsung dadi sitok kan. Makiyatun illa terus wes iki gak qul ara'aitum min indillah terus wa illa mesti kadang mutu aneh. Kabeh ku makiyah kecuali ayat qul ara'aitum. Wa illa lan kecuali ayat wa illa mestine kan kecuali tolong ayat kul ara'aitum wes apa terus ilah terus apa wong hiburan ora oleh ngene kok ora oleh asal ayat tolong ayat wa ya'rfauna khamsun wa salasuna hamim tanzilul kitab minallahil azizil hakim. Hamim utai Allah alamu dat sing bersa oleh bersa bimurati iklan kersane Allah fi iklan
Malah enak kan kira usah mikir. Wahu. Ora kok wong saiki kita harus tahu. Napa? Ora bakal ngerti kok. Harus. Tanzilul kitab utawi turune kitab ayil Quran mubtada ente tanzilul kitab mubtada iku minallah sange Allah. Khobaruhu te lafat Allah dadi khobare tanzilul kitab. Cara Imam Suyuti nergipe ngene. Sebagian ulama maknane hamim utai hamim tanzilul kitab. Terus kalau terangno nggih masalah awailus suwar. Dari sekian kitab yang saya baca ini paling masuk akal komentar Imam Zarkasi. Ayat sing ora roh bukan berarti gak. Ora roh yo ora roh yo roh, no? Ora roh iku roh. Misale ngene, bahasa ngene kosakata ra ono. Dunyane iku mblegedu kok golekno ning kosakata ora ono. Tapi wong ngerti nek iku maknane sugih. Kayak dawuhe Mbah Mun misale ngono ya ngono tapi aja ngono kan ya ora jelas. Tapi wong ngerti maknane. Nah, nak cara Imam Zarkasi logika sing dibangun ngeten. Termasuk tapi sebenarnya beliau hanya mengikuti pikirannya Abu Bakar Al-Bagilani. Abu Bakar Al-Bagilani pikirannya ngeten. Orang kafir itu orang paling semangat meneliti Quran untuk nyari salahnya. Saya ulang lagi. Mereka itu orang paling berkepentingan meneliti Quran kemudian mengerti apa salahnya, mencari kesalahan. Tapi tidak ada riwayat satupun yang Abu Jahal, Abu Lahab menggugat dia lemat. Itu jari Quran itu Al-Mubin, kok ono Hamim, ono Yasin. Sehingga dia roh mereka wa Al-Mubin muradi bidar itu tidak pernah. Lah itu terus dugaan kita sebagai orang Indonesia nak nyontokno. Tapi dugaan ini tepat, maksudnya sesuai kitab-kitab sing kula waos. Kayak ngene lho Mas Hafiz. Aku wis nerangno Toha ABC. Nerangno Toha A sampai Z. A sampai Z itu ora jelas diterangno apa. Tapi kita ngerti maknane nerangno detail. Meskipun yo ora nerangno. Zaman Toha ngaji terus latihan nyai kulaane kan yo ora nerangno detail. Terus carane ngedol iku piye? Carane ben tetep kelihatan jujur iku piye. Tapi aku mau ngomong pokoknya aku setahun nerangno A sampai Z itu jelas sesuatu yang kita ndak paham. Abstrak. Tapi kita tahu maknanya itu detail. Nah, Hamim Yasin ditipikal itu wong Arab ngerti apa iku tambihun, apa iklam, apa. Ya yes, kayak ngene lho. Kowe lunga mlaku dhewean kita bingung ngene. Terus tak undang rene. Iku ya ora ono maknane, tapi kayak ngerti maksudnya iku kowe. Nah, hal-hal seperti itu iku ora usah mbok bagas. Wong tambah iku ya faidah mesti. Iku ya faidah. Paham? Kira-kira ya ngono. Lah iku masuk akal. Jadi intine iku ora paham tapi paham. Ojo sampai ke kepikiran terus Allah alam dunia itu kan membingungkan. Quran ujare mubin kok ada hal yang tidak memastikan. Kayak apa itu kan ma'rodon di dambil kufar itu jadi sasaran buke wong kafir. Jadi warodon yurman cara Sidin Ali. Dong paham ya. Jadi lafaz iku ora paham, iku ya maham. Mulane Imam Ghazali ketika ditanya bagaimana mungkin kalam qadim yang laisa bi harfin wala sautin kemudian itu difahamkan ke kita yang kita ini khawatir. Apa? Terus Imam Ghazali jawabnya lucu. Wis kowe saiki nak mulang jaran atau mulang unta. Itu kan ada suara yang wong unta ora akale paham. Misalnya nak hisyo maju ta mundur? Maju. Nak ngerem. Iku kan unta ya, Pak. Iku wis konsensus benal untoyin. Ya toh? Nggih. Jadi iku kan apa mau? Gak sumber tahu. Go lerem. His jalan. Ngerem. Go. Apa ya maksud? Nah ngamuk. Ngamuk ben cepet banter. Tanpa bedet apa? Itu kan itu dibakar kabeh. Itu kan semuanya tuh kata-kata yang tanpa kosakata. Iya. Gue golek ini kamus ya ora ono. Tapi konsensus bena sapiyin ya itu roh kabeh, napa? Artinya apa? Ada cara memahamkan yang enggak punya akal dengan kata-kata. Apa meneh manusa piye-piye duwe akal. Senajan ora akan menyentuh al-qadim, napa? Itu bukan berarti gak paham. Ya kok bojomu bener paham maksudnya piye? Ada sering maksudnya piye kan ya ora jelas. Jaluk tapi paham. Lah ya itu tapi paham. Paham ya? Kayak tohal karo mbok takoki, piye pidato ning kono? Garing ngono Pak.
Mas iku kan kalimat sing ora ono susunane kan. Iku mubtada ta khobar kan ora ono. Tapi paham ya? Ya, misalnya takoki rawati prospek jam ya. Prospek teles. Dong ya. Yes koyo ngono. Lah satu bukti yang diungkapkan Abu Bakar Al-Baghdadi masuk akal. Umpama tenan iku ghairu mufhim fi adatil Arab atau fi urfil. Kaya apa cangkeme wong kafir. Cara komene Parah. kaya apa? Bulia. Oh, bulia. Enak ngomong gue bingung gue. Kodene korban bulian. Dong ya. Wis pokoke ngono. Dia hamil alif lam mim iku koyo kowe ngomong tak terang A sampai Z. Jadi ya cara wong banget marate cara wong Jawa. Diperes ora apa? Ora. Diperes ora betul. Diperes ora betul. Santune. Ya ngono. Dadi ben iki ya dadi ora paham bukan berarti ndak memahamkan. Ya mau ada kosakata kita ini sebetulnya ndak paham kok mau jajali kan ra roh. Tapi nyatane sapi ku ngerti. Ya konsensus cara mbok wali ya ora roh tenan. Misale terus kowe gawe syariat baru. Sing mlaku digo ngerem digo mlaku. Sapine bingung. Oh, soibu bid'ah. Mergo nglawan apa konsensus. Dong ya. Ya bener kalah. Ora, ya mau misale bojomu dhuwur coba arteni seneng kan kok kaget. Padahal kurang cepet. Lha ya, dadi kabeh ku ono konsensus ya, Pak. Nggih. Lah hamil malih kami kira-kira. Buktine apa cara Abu Bakar Al-Baghdadi tidak satupun orang kafir yang memanfaatkan itu untuk bahan apa? Cemoan. Malah jadi cara Imam Tobari nggih ngoten. Ora mungkin ana kesalahan iku kok gak dibuli. Nak pancen iku masalah. Terus ketiga tapi ini berlebihan. Ketiga ini masalah. Ketiga itu ada beberapa riwayat ketika Nabi maca hamim wong Yahudi terus ngitung kha piro mim piro terus hal siwadzalik ya Muhammad terus dibaca hamim ain sin qaf terus dihitung umrud dunia. Tapi ku resikone ku nak pancen umure dunia keluhan kok kowe bingung kan. Wis ra usah tok kono gayamu kaya wong alim lha apa kowe mikir ngono. Sak ayat wis dadi ayo. Kok repot apa? Repot. Tapi cara kula paling masuk akal sing pertama wae cara kula paling gampang. Jadi mentaktek huruf atau kalimat nyatanya mufhim. Ya semua lah. Aku terangno kowe wis ABCD. Aku terangno kowe A sampai Z. Aku terangno ABCD maksudnya tak terangno secara urut ya. Nah ABCD tak terang urut. Enggak nak sampai Z itu detail. Nak sing aku terangno ABC maknane urut. Dan arep A sampai Z detail. Komplit. Padahal yo ora ono sing diterangno. Tapi wong iku paham. Ya kira-kira. Nah, iki dadi wong nek ora paham detail iku ya ngerti. Aja terus Allah alam guru dibalik terus kuwatirku kowe nganggep iku terus ulama kabeh ora ngerti. Ora ngono sing ra roh iku kowe ora maca. Dong ya. Kaya nak raimu iku mesum beling ya. Beling. Nak suwung sumpah. Nak cerah kowe. Ajar. Nak setengah cerah, setengah. Wah, Ajar. Coba tak. Tak banting piring arti apa? Banting piring ku keluhan piring apa ngamuk? Ngamuk. Gak ada sing nafsiri keluhan piring. Tanzilul kitab ya dong ya dadi alif lam mim hamim qaf saterusé ngono. Kira usah ngikuti kaul sing iku hitungan tahun, kemudian kita masalah napa? Masalah. Terus golek buktine apa? Mbek tahun-tahun iku napa? Tanzilul kitab iku minallah al aziz fi mulkihi dalam kerajaan Allah. Al hakim fi sunihi dalam tindak lampai Allah penciptaan Allah. Ya, tapi yo misale sakjane Allah ya al hakim fi ahkami wa fi sunihi wa fi semuanya kan. Mosok Allah mau hakim fi sunihi tapi ora hakim fi ahkami kan ya lucu kan. Mulane tafsir ben napa tafsir Al-Qur'an wa al-jami' napa? Al-jami'.
Misalnya Al-Aziz fi mulki, lah nak fi mulki ghairi, mulki ora di mulki blok goblok ngawur. Kabeh wae pangeran ngawur iso. Mau iku ora Arab. Ma kholakna ora gawe sapa ingsun samawati ing pira-pira langit wal ardo lan ora gawe ing bumi wa ma bainama illa bil haqqi kecuali ana tujuan sing hak. Ila kholqan kecuali penciptaan sing bil haqqi lan hak. Hak ukuran paling gampang lihat dulas wa nunjukna apa kholqu ala kudratina ing atase kudrat ingsun wa wahdaniyatina lan wahdaniyat ingsun. Paling gak kena nandur lombok, mbok nandur pari, paling gak mbuh pira kadare tau eling. Wong bumi kok iso nglairno wit, bareng wit nglairno buah. Kok iso sing sitok pedes, sing sitok manis. Pisan tok wae ora usah terus. Bar iku mikir rego lagi jatuh, kalau gitu. Apa aja sampai terus mosok lombok puwanen akeh terus lali pangeran. Wah iki larang iki mari sugih. Ilingo iku piye-piye nunjukno kudrahe Allah. Wis sithik wae ra wali, ini sithik wae. Nggo syarat nak kabeh liyadullah ala kudrati. Ora kok terus wah iki berarti semua yang pas puane rego jua atau asem maneh. Ngono kuwi rada kiai kadang-kadang ngomong ya Allah ya Allah. Mestine panen ra panen ana wit itu dalil kudrahe Allah. Jadi ora panen lah ya seneng kabeh pertunjukan kudrahe Allah. Ngono nak penak. Bocah goblok. Lan ora wali-wali. Misale wiridan ora bakal wane utekem sik ngono. Yo, nanti mane nandur nggo kudre Allah mergo yuska bima'u wahid kok warasane beda. Lombok yang sama mbok tandur ning tanah yang sama. Sing lombok dadi pedes, sing nganggur dadi manis. Kok yo wis ngono. Padahal padha-padha ora iso ikhtiar. Lombok ya ora de akal, anggur ya ora de. Bodoh-bodoh rakyat ikhtiar kok iso menciptakan. Lah gedang kok iso mikir, wong kowe iso mikir gedang. Gedang mau wong arep ndek anak. Mergo dekne mikir regenerasi. Iku ya ora tau rapat cara ngatur populasi. Lah kene rapat. Sing wedi populasi terus rapat ben kabeh. Sing penduduke kurang, sing bojone loro di ya negara ya telu. Sing negara iki sing kurang penduduk. Nah, kan rapat-rapat, gedang ora usah rapat. Tapi dekne tahu cara jaga populasi ini. Buat sekali. Dong ya. Lah iku kabeh liyadullah ala kudratina. Kayak ngaji rafam kok guyu. Iku liyadullah ala kudratina. Mung ra duwe dhuwit kok sen. Liyadullah ala. Wong diutangake kok iso. Iku ya liyadullah ala kok iso. Gak ora iso. Paham. Ora usah diamati secara politik. Pasti diamati politik. Oh iku nutupi. Oh iku mau gaya tok keruwetan apa? Kabeh liyadullah ala. Oh ngene iki lho, kulaan kok entuk akeh. Itu cara aku ya liyadullah ala kudrati. Kok menang kulaan? Kok menang sing kula. Baik gak ngarah tetep menang. Menang wong keramat to. Kelas. Oh, kula anu kudu ngalor ngidul ya. Wong keramat tengok-tengok wis. Wis pokoke kabeh liyadullah ala wa wahdaniyah. Ya pokoke mbok pisan mbok pindho guling-gulingan. Ya misale ke pas sumpah kok iso guyu alhamdulillah Gusti, kula kok iso damuk bojo kok jantung ora coplok. Wis pokoke kabeh wis ya tanazzalul amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi dawuh Allah urusan tak gawe bulet kok ngene ning donya ku ben kowe roh nek aku kudu. Gawe bulet ya mang wong mulya roh wong ngopi ning pinggir wit terus pahpo seneng ya Allah gara-gara aku bupati ngantor barang iku ora usah bupati kok senenge ra. Ya boleh sing ngowang-ngowang ora bupati bukakno mobil ya kepengin dadi bupati. Padha sing bupatine kepengin bebas, ben ngopi sing ngopi gobloke sing ngopi lha opo kepengin. Dhisik ku ana budak Mas, saleh. Iki cerita nyata, budak saleh wali, ana tambane wali. Udah tuh senengnya pol be pangeran. Dia jadi budak, alasannya seneng deh, gak mikir urip. Jadi dia penting semangat, tapi wali. Bareng ana raja meh matek tenan. Udene nak muni alhamdulillah tuh. Alhamdulillah. Sing gawe raja iku kepengin kaya aku. Aku ora kepengin kaya dene.
Pas sampai mati tok lho ya, napa sih urip iki. Raja nak sampai mati ra kepengin ra ono hisab. Ora ono keputusan sing salah, ra ono donya sing melimpah, ra ono fasilitas sing besar sing kabeh ono hisab. Jadi ya letani abdan, aku enak jadi budak kok hisabku ora rantor. Misal semua kebijakan raja itu kan. Lah sementara anak aku pe mati jadi budak itu. Orang ngarang-ngarangan ben dadi raja. Lah me mati kan. Ya ono ngene, masuk akal maksudnya. Masuk akal enggak? Nggih. Masuk akal. Lu mubalak sampe akal. Wong nerangno hukum ngono wae kok panggunge entek juta. Lampune. Mok nerangno ngono wae. Sing iki nerangno ilmu kelas ayo ngene iki tok. Bisa. Ya tapi yo insyaallah gak bisa. Tak nego. Dong ya. Jadi bisa wali-wali itu pinter oleh ngelola toma. Manusia ya tahu di toma. Jadi misalnya moro gunung, ya ono wali sing nang gunung. Enak aku timbang raja. Ciri khas wong menang ora ono sing ngatur. Raja di atasan, menteri di atasan, presiden wedi rakyat. Pokoke walhasil ono sing dikte no. Lah anak aku ra gak ono sing dikte. Fa ana khurun, umur siko iku ya aku. Kowe kowe bar subuh turu tenang. Bangkut kebir bayi. Ya tenang ya. Tapi kadang ana sing ngancam suatu saat dijeblosno penjara kan. Wis ngono-ngono tok, paling piring pecah kebir. Jadi itu kan kisarane ngono-ngono ae. Ya der. Wis paling arep kok Allah, gak bledek kok ora. Mendung bledek ya. Tapi kan enteng kok. Enteng. Timbang kowe politik semua rivalem ngenteni kepleset. Nah, ana sing ngopi wong klirune dadak kepen dadi bupati, dadi raja, dadi bupati. Jadi ulama udah ngelola. Ane itu sono makalah paling terkenal, matiyatuka apa nafsuka matiyatuka farfubia. Nafsumu awakmu kendaraanmu menuju pangeran, farfubia iku sing sayang. Piye-piye sing digawe pangeran ya sing bathukmu sing elek iku. Piye-piye sing mbok sujud ya bathuk iku. Tanganem sing jare cekre, sing jarene ireng, jarene ngapel, tapi ya tangan iku sing mbok sujud. Kowe aja dadi wong goblok misale, tapi bathukku elek, irungku pesek, tanganku cekre. Iku cekre tenan nak kowe ora ana gunane sujud, tapi nak kowe hadayat hadihi yadi iki tanganku sing asjudu laka ya rabbi. Hadihi jab hadi sing asjudu biha laka ya rabbi. Iki bathuk kula. Niki perangkat saya sujud. Niki teh kula perangkat kula di tenaga tak sujud. Niki ngomangan kula perangkat kula tanggo salat. Itu terus hebat kan. Mergo kowe ora tau nyifati jasad kecuali lis sujud. Mane Nabi nak ngelem sujud itu sok ben waben rokok mangan anak Adam illa atharos sujud fa innan nar lam takul atharos sujud. Neraka ora doyan atharos sujud. Lah saiki wong ngelem sujud wis ra iso. Amun sing dilem duwe teke. Error, stres. Lah wong ra ndek dhuwit rong dina ku jek urip. Saya nak gak ono oksigen sak jam mati. Kowe tau ono wong ngelem oksigen. Iku sok ben dendam. Mulane kene kuburan ra dikek oksigen. Lah nek wali-wali mati langsung tangin neh ono sing hiburane salat, terus hiburane maca Quran. Masyhur wali-wali takoki kowe nak mati nak nikmat terus kon rumah aku nak. Wis bayangno terus sampai takoki pangeran kowe nak ning swarga mangan ngene. Wonten salat Gusti. Baguslah kalau masih ada salat. Jadi dia bayang terus swarga tanpa salat ora iso bayang. Nek aku gak seneng ku swarga mergo ora bebas. Sampai salat. Yo mape ngefly. Ape wa khamril lazzatil lisan. Sowe gamu bojo kepen wakhurun. Wali-wali lucu Mas nak salat terus nikmat mbek pangeran. Andikan di surga ada nikmat seperti ini ya bagus. Kalau enggak ada gunanya. Ana iku sing makome dakwahum fiya subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillah. Dan ini swarga cek wiridan. Makomum ya uruban atroba. Sing inna arsana guna insya berkelon praman neh bar praman ilang balik neh. Jadi kowe cek kontak ya. Masuk ya?
Ora njuk blonjo e. Itu Ora usah utang. Es tuh anu untuk babon sakit. mau dia betul ikut. Ora ngarah dolan. Jadi swarga ana sing makome dakwahum ya subhanakallahumma wa tahiyyatum ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillah. Nah, iku sing swarga sing makome swatara malaikata hafina min haulil arsy sabbihuna bihamdi rabbihim. Dadi hiburane cek maca tasbih. Ana swarga sing inna ansa'nahunna ya fa ja'alnahunna adkara iku swargamu. Ya wis iku lah. Wong ngeloni wong ngamuk ya ora enak. Yo amuk yo mari goblok. Joglok. Tapi wedok gak trimo, Mas. Mbok asal usule piye ana hadis ngene, jarene kiye-kiye menawa yo wedi bojone. Tapi jare widadari paling top sing kododo. Jare kiye-kiye kowe ketemu kune. Itu dicek asal usule kok iki. Yo, terkenal ya sebenarnya. Iku sing gawe. Misalnya tenan ndak panjang kene, misalnya ikut tenan ndak tenan ke milas. Milas iki kok mulia deh. Ayo jawab. Masa gak di trauma. Ayo biar ikut tadi ada jawab. Tahu masuk sial. Rumano lagi. Sampai kerja apa wedine ku ijek sisa-sisa. Masa teramane ketilang iki. Karena umurnya bisa suwi 70 tahun. 70 tahun nak kawin umur 30 di bal-balan 40 tahun. Oh. Tapi biye-biye iku sing marah iku yang mlebu swarga. Umpama kira di bojo terus zina-zina kan ya potensi neraka. Lah nek wong nak ngelem bojo ku aja ngamuke. Aghaddu lil basar wa ahsanu. Jadi pas ngamuk biye-biye iku swarga. Iya kan aghaddu lil basar. Meskipun aghaddune ora krana wedi pengiran yo wedi dhek. Jajal ya toha pidato Mas. Pangeran kan mesti wis ana Mas. Nyatane jelalatan. Pasang bojo. Langsung aku tuh. Yen aben roh bukti hadis aghaddu lil basar. Toha pidato pasang iku Mas. Pas klinik rawat iku. Jauh-jauh pasang. Oh ora trimo aghaddu. Yo langsung rapel Amlem terus. Langsung goblok. Ya tadi kena ben roh bukti hadis wa inna al-ghudhu apa? Niku pasang apa? Pasang dengar. Suwi bisa. Suwi. Bareng bojone. MC-ne Wahyu meneng. Menurut, tapi ben kisah pangeran. Ja'altani ahwanan nadhirin. Zaman ra ono bojomu aku delok mbok baro bareng. Ana bojomu kae wedi. Sing pangeran iku sapa? Jadi Allah itu saking giroin, ana wong maksiat wedi makhluk iku ngendikane aja altani ahwanan nazir. Ki nganggep aku wong sing delok paling sepele sehingga ana bojo wedi ana aku ora wedi. Sing pangeran iku neraka kan. Tapi pangeran sange apik ya Mas. Ngono iki maringi jawaban jare Kanjeng Nabi, dawuh Nabi. Lho kula apal hadis e. Tapi kena nasib pembejo dawuh Nabi. Lukina hujjata. Terus ki diwarai mbek pangeran. Ngeten Gusti urusan mbek jenengan niku gampang. Kajina pangeran apik. Dadi pangeran gugat-gugat dhewe. Tapi diwarai. Ngeten lho Gusti. Kanjenengan nek mboten nate banteng miring. Masyhur. Tak warai iki hadis sahih. Kula apal hadis iki. Rajautuka wa khiftun nas, rajautuka wa khiftun nas. Nah hubungan mbek jenengan bawaan niku arep-arep. Tapi nek mbek niku waduh. Ya ngono nek penjelasane nek mbek niki waduh.
Lah iku apa lo ya? Hadis gua. Tapi nek ana pemrate iku ora lukina hujat aja. Pangeran takok terus kowe gak iso jawab. Baris. Pas pangeran tersinggung mbok aja altani ahwanan nanti. Beda ku pengen. Apa iku mbok kopi mbok go mati kok dadi. Ya pokoke kula suwun sing ditanduran duwe wedhus pokoke mana ya nunjukno kudrohe Allah. Ora kok terus mana kok mau siji ora loro. Tuh jauh tekem iki. Yo pisan-pisan niku kabeh sing mbok royu liyadullah ala kudrohina wa wahdanihi. Nggih, bojek. Bojek arek plateni iku ya kudrohe Allah. Yesus. Ya lek sitok wae abot meneh 3.